Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah-bocah, dina iki awak dhewe arep sinau basa Jawa. Piwulan 1. Lan ayo ndonga dhisik supaya awak dhewe diparingi ilmu sing barokah lan kecerdasan. Ala hadiniah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. Bocah-bocah, dina iki sinau babagan geguritan. Lah, wis padha ngerti urung? Geguritan iki apa sih? Kepriye sih unine geguritan iku? Bentuke kepriye sih geguritan iku? Lah, ben bocah-bocah duwe gambaran, Bapak arep nguweni tuladha riyin. Ngerti kan? Tegese tuladha iki apa? Ayo apa coba? Leres bocah-bocah. Contoh. Bapak arep nguweni contoh geguritan. Gatekno geguritan hang Bapak waca iki. Irah-irahane layangan. Bapak ulangi, irah-irahane layangan. Irah-irahan iki tegese judul. Layangan dening Sutrisno. Lungaku ninggal barang suci, kang banget tak aji-aji. Peranku ojo dadi pitakonan, ngalor ngidul ngulon apa ngetan. Niatku goleki layangan kang pedhot ing tengah dalan. Biyen wernane biru asli, menawa suwek bakal tak ganti nganggo dluwang sing gandane wangi. Lah, pripun? Wis duwe angan-angan apa urung? Apa iku geguritan? Ya, leres bocah-bocah. Geguritan iku yen dalam bahasa Indonesia iku jenenge puisi. Lah, geguritan ya iku salah sijine jenis karangan sastra Jawa sing dikarang kanthi ngenengake rasa keindahan. Kuwi lek definisine secara bahasa Jawa. Lah, geguritan kuwi wakeh maceme cah. Ana sing geguritan dibedakake miturut gotrone. Wis paham gotra apa durung? Gotra iki baris utawa larik. Iki contone geguritan rong gotra atau biasa disebut dengan geguritan dwi gotra. Geguritan iki yaiku geguritan kang saben padane kasusun saka rong gotra utawa larik. Iki sing rong gotra. Iki contohe geguritan telung gotra atau biasa disebut dengan trigotra. Tri telu. Nah, iki jenenge geguritan catur gotra. Nah, enek sing jenenge catur ning ngene. Lah enek sing jenenge catur berarti berarti tegese papat. Iki catur gotra atau petang gotra, yaitu apa? Geguritan kang sepadane kasusun saka petang gotra. Iki jenenge geguritan pancagotra atau panca piro? Paham pasti. Panca iku 5 gotra. Lah yang terakhir. Nah ini
geguritan 6 gatra atau biasa disebut karo geguritan sak gatra. Iku lak menurut gatrane. Sing ping pindho iki geguritan miturut jinising jamane. Lak miturut jinising jamane, geguritan iki ana loro. Sing pertama geguritan gagrag lawas. Sing nomor loro geguritan gagrag anyar. Nah, geguritan gagrag lawas luwih asring kanthi kesebut tembung geguritan. Lah, nyapa Pak kok kanthi kesebut tembung geguritan? Mergane geguritan gagrag lawas duweni paugeran kang gumathok. Nah, paugerane engkang pripun, Pak? Paugerane sing pertama, cacahing gatrane ora tertentu. Cacahing gatrane ora tertentu. Gatra apa bocah? Gatra ki baris. Dadi barise ra tertentu. Cuman paling sithik gatrane 4 gatra. 4 pira? Sing mau 4 pira? Ayo. Leres bocah-bocah. 4 ki catur. Jadi paling sithik kebanyakan itu ada 4 baris. Pindhone yaiku cacahing saben wanda sepadha-padha gunggunge. Piye maksude, Pak? Padha gunggunge iki maksude sama jumlahnya. Jadi semisal sing bait pertama iki 4 gawe 4 gatra, lah bait kedua biasane mesti gawe 4 gatra pisan. Lek semisal 5 gatra, berarti bait ke selanjutnya menggunakan 5 gatra pisan. Sing selanjutnya nganggo purwakanthi guru swara. Ana purwakanthi guru swara, ana purwakanthi guru sastra. Bedane apa, Pak? Purwakanthi guru swara iki swara. Swara iki apa? Bunyi. Purwakanthi guru swara iki maksude menggunakan bunyi yang sama. Di mana, Pak? Di akhir barisnya. Lek purwakanthi guru sastra itu menggunakan huruf yang sama. Sing terakhir, biasa elak geguritan gagrag lawas. Sak ngarepe geguritan diwiwit nganggo bebuka sun ngenggurit. Biasane ngono. Biasane ing awal puisi dibuka nganggo sun ngenggurit. Kuwi lek gagrag lawas. Saiki sing geguritan gagrag anyar. Geguritan gagrag anyar sing pertama iki Bapak ringkas iki ciri-cirine. Geguritan gagrag anyar sing pertama bentuk utawa wawujude bebas. Bentuke bebas. Nomor loro, ora kaiket ana paugeran atau wewaton. Jadi paugeran ing padha iki apa bocah? Padha iki bait ya. Paugeran ing padha kuwi bebas, ora kaiket. Paugeran ing gatra ya bebas, ora kaiket. Gatra iki apa? Lare. Pinter. Sing nomor 3 nganggo tembung sing endah, pantes lan mentes. Endah iki apik disawang, pantes iki enak diwaca, lan mentes iki piye? Mentes iki maknane apik, bermakna. Kita lebih tepatnya bermakna. Nah, saiki ben luwih seru, ayo maca geguritan. Bapak pingin bocah-bocah praktek maca geguritan. Geguritane sing
Ya, sing iki ae. Nganggo geguritan gagrag anyar. Bocah-bocah, silakan maca geguritan gagrag anyar di video, kemudian videonya dikirim melalui link yang telah Bapak sediakan. Nah, terima kasih. Pembelajarannya sampai di sini saja. Bapak akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.